Enten lepat kula sadangunipun nyangar ning putih. Kowe iki tuwek ayo gembyang men kok. Wis ade panandang iki disia-sia karo banget. Aku mangan tak pindah. Ora pamit. Ayo. Jadi nanti tetap saya kumpulkan. Wassalam. Ayo, Pak. Nggih. Tak ambung. Kotot. Ya jenenge satiki. Manis. Wes kono kanca dolan apa kok iki rene barang nyapa to? Lah aku mau luwe lho, Mbak. Mangan lho, Mbak. Kowe wis pateng barang. Iki tak kita iki. Wis mau adam. Cepet iki. Lah kok wis kula adang wiwit mau. Tapi nek ora mikir, adang ora dateng sing badang ki jane jejak belaga. Nyambi bapak sama ten apa? Nyambi gawean kene kita beres kowe. Lah kowe ki lho ya anake wong mati. Endah-endah nek mbokmu wis di keuangan kae penyakit. Aja kakean omong aku ngene. Apa kowe? Ayo wis kok. Ndi sekone jiwa. Sekone jiwa. Lagi masih. Bolak-balik nangis. Ditepuk ora merono iki. Endah cah wedok nangis. Uang mbok kaya aku apa-apa rasa nangis apa-apa rasa nangis. Aku dikongkoni piye to mbok anake ayu dhewe dikongkoni piye? Iki kan juga. Ora jangan. Iya ini. Ayo kene abang kene tua dong. Jangan kok. Iki krewek iki kok mangan putih iki. Ya ora mbok pijak to. Ayo nek. Aja kelar ta. Suwana mangan nek tak lego kowe. Bendino diajar ya ora modar. Lah. Apa? Nangan. Piye to kuwi? Oke. Mas apa? Kowe. Lo. Ya bak badi. Lah kowe kapan lho lek kongkonan ajangan piring? Lah piring iki nek mbok gawe aku nak katut penyakitmu paru-paru alergi lho. Ana ya mbok alergi ya mbok ya. Sak nular-nuluri duwe lara paru-paru. Piye apa aja iki sama sarapan. Rong sarapan aku dhewe rong sarapan. Ajamu dudu iki. Aku kok mangan kok. Sik ta. Lagi pone ajane putih. Ajamu aku. Ram tenan. Apa? Jangan lu ngono. Jangan siring, wong mboke iki lagi iki sugih. Saiki mboke sing ngajak piring kok wis ngajak raya. Tak tukoni dhewe. Dari mana? Dari mana? Awoi. Tunggu. Alah, mangan ndok. Wah, keseneten, Mbak. Alah, iki yo ngono. Wong tuwek kon. Kowe putih kan juga kowe. Kowe mangan, kowe dipok. Aja nangis. Alah, wes ndok iki lho ndok. Iki lho ndok cahayu. Alah, mangan ndak yan. Alah, mangan ndok. Alah. Enak ya ndok ya. Enak. Terus aku bandel. Mangan.
Mbak ya. Jangan lihat. Nggak nangis terus Mbak. Kamu kowe nangis iki kemanisan. Kalau nantimu ya? Nah, heeh. Kerja wedang layah iki. Sekarang cilik kula niki boten ati. Nah, iki. Menungsak iki ora tau rekoso kaya kowe. Rekoso iki atine telongso. Lah, rekoso iki atine telongso. Ini lho, anak cahayu ini. Ya aku ngerti. Mbak lemah ya iki kowe iki anake wong sugih. Heeh. Lah, kowe mangan ini rekoso tadi. Heeh. Atiku rekoso. Ono perkara dijerebok bebarengan iki ngopo tahun-tahun tadi sekarang iki masalah iki opo perkara iki opo ya Anak sampeyan niku ngisin-ngisini kula. kok iso ngono Mangan niku nek boten kula sing nunggoni ra gelem. Niki wau kula kengken mangan di ora panes kaya ngono ngelakne nek kula niki wong mangan aduk manut dagang. Apa? Kula wong desa. Kula wong ora duwe kula tak mulai nang desa. Sik. Kaine lombok. Ya. Mangko sik sabar. Kan jalo ngapura ki, Mas. Iya. Ora iso ngomong anake, Mas. Sampeyan mangan yo tak dulang kok. bapak nyambut gawe iki Kok banget tondo. ngerti ado paran golek iki sego sing kaya iki ndak ora tak jenenge iki padha karo nepel bapak iki Mas pun Mas. Ben arep tak pateni arep apa iki anak dhewe Ben Mas. Ben aduh cukup Pak wis kowe iki tak gedhe gede kok Ben. Iki urusanku dhewe. Anak-anakku dhewe. Arep tak pateni arep apa? Elek Mas, elek Mas. Mas elek Mas. Aduh Mas. Wes tok. Elek Mas. Iki anak yang ndok yo adoh ndok. Ayo ndok satu sini. Mati yo Ben wis Ben. Ayo kalau. Tak nempel. Ayo kita jangan sing apik. Wis ora usah ditulung. Koyune mati yo, Pak. Wis ora usah ditulung. Iki ngene ya. Iki aku oleh undangan sekone Pak Gemang ya. Tapi iki kan apa diarani ulang tahun putrane. Nggih. Kowe dandano sing apik, pakaianmu sing apik opo gawen ya. Dandan sing ayu, Pak ya. Sing ayu, ayo. Kan perlu dikancing so jopo mati yo Ben. Ayo. Iya. Ayo. Kancing sing jopo. Ayo wae. Masane wae, ayo wae nulung kula wae. Nah. Enak.
geningan. Ayo. Kanyang bae. Teman-teman sama bayi. Sama-teman sama bayi. Assalamualaikum. Kula dikor saking Madiun. Dikoripun Pak Haji Muhammad Zakirun. Kula badhe nyambut damel. Nyuwun pangapunten lho Pak Bu. Dadi kuwi jiret kuwi mau wedi karo aku to. Lah kowe mana ora wedi wong aku dhewe ya wedi ta. Wis ora wedi sapa kok kaya ngene. Kene nduk. Aku tekan papan kene iki. Iki Aku lila ya bapak pateni tinimbang aku urip nandang sengsara kaya ngene. ya mergo kowe sara, kowe nelangsa iki, aku banjur tekan kene. Aweh arep aweh pitulungan karo kowe. Lungokke. Kene maju kene. Mula nduk ya, anggonmu kuat. Ngelakoni ana 5 macem cakahe. Yen to kowe wis kelakon penak aja kok lalekke.
sepisan ku eling marang Gusti. Ping pindho kowe kudu nggani sifat welas lan ikhlas. Lan kowe kudu nrimo ya, Nduk. Ya,